Baru pulang. Hah? Baru habis pulang dari mancing. Apa? Tali sih. Ukuran bener. Sing mboten gampang pedot. Oh, iki kula ndamel sing iki 900. 1.200. 200. 100.000. Mboten 90 lip. Loh, Iki 60 lip cilikan. sini iki paling gede. Ini nggih 110 paling gede. Rp15.000. Dalam? Nggih. Tunggal lah. Setunggal. Pedot-pedot mawon tak. Pedot-pedot ping sekawan. Ten pundi? Perawan mriki. Camperjo. Kurangi barang kaku boten nyantol nang senar. Napa? Pak Praw. Mboten di pinggir Pinggiran niku. pinggir pemecah ombak niku lho. Oh, gole anu niku. Watu. Kleng-klengan. Mboten sih dalegan sih ngulon. Sik ngiler. Pasar ikan Nggih, pasar ikan Camperjo. garam niku. Nggih. Gede-gede termasuk ya. Sak meter-meter. Cukil, tau kerapu. Gerabah. Berapa niku kok? Gerabah niku Asal. Oh, sak ngono-ngono niku. Alah, iwak laut. nggih. Gurih. Sama niku pundi? Bunga.
Budal jam ini kan juga yang beli langsung. budal subuh. Ini saya ini ya, jam ini. Nomor-nomor ini. Tele dawa. Apa? Tele dawa centelane. Sing warna putih mau. Apa? Sing warna putih mau. Oh, sing iki. Sasi apik. Pas batuan. Itu 30. 23 kan salah. Oke. Ini kan kan salah. Wangi terus kalau paling kecil dua deh. Iya. Oke, bentar nonton apa?